Nunamit pasang kaliman tapi tine bino ngelodun itu mahawain tawang tawang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manaipun ingkang raya ngamarto sasampunipun maduka keparang tedak wonten ing praja ngamarto tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu keparang rawuh wonten praja ngamarto Koko Prabu Ndorowati yayi wal-wale menapa sawanipun ngoroke Ndorowati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih wal-wale menapa sawanipun ngoroke Ndorowati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun ngoroke Ndorowati yayi Yayi Prabu ngamarto Andra ingkang kuswitorum kasilring samirana mri sekar kadung ku ngas kandanyo Mawe raras renaning driya om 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 saraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyosing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndorowati yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndorowati kados nampi pagebluk katapura kawula ing njing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya mongso kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing ngaraka Ndorowati yayi nyuwun pamunten yayi mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten Plejing Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka bila badhe nganti ingkang ngeroko ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji sanget mboten nginten bilih
negari Ndorowati ke Taman Melaing Jawata milo. Mboten nama kula badhe ngetingal, ngetingalaken lelabetanipun Jai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun remarambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet, Jai Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis. Pandhawa ingkang saged mudhari perkawis menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika sampun sinebat kali-kali ngatunggal. Mula mbok menawi wonten sukaran ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng hamba bantu dateng mboten repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu. Bile sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak, namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati Werkudara saguh. Najan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu, nadyan ingkang raipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek. Koko Prabu, nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwala. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang mboten badhe selak. Yayi sangetan dadosaken suka marwata sutra sing manahipun ing Raka Ndorowati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sak biyantu boten repotipun ing Raka Ndorowati mboten sanes kejawi namung wonten sabdaning jawata ing sampun kula tampi negari Ndorowati saged waluya ning remala temah jati jati temah mulya. Menawi negari Ndorowati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratune Ratu Tama Pati Pati Linowe Pranayaka Tiasraharja Panagari becik-becik Parandini tandati taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti. Nalika semanten midhanget sabdanipun ing Ngraka Ndorowati nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legeking driya. Datan mobat datan musik nganti kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana. Nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwa ganten wardu jarwa ngeca menah durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkep nguri kok seban pun amuk apa to kang dadi darunane. Ora numancan sung orang ke gajah medhus saka wantilan. Kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar, Lurah Petruk Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo. Miyak kang samya sumewa manggon bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalan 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 dalan.
tata trap silaniro ngacemaken astaniro ngalih astaniro pisan dan nganti komagawe pranto yen ngandika magawe pranto Koko Prabu direngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negari Ngamarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbalno menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarjo sak praptaniro, Panakawan Petruk kan rong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sanda padha paduka Gusti kula sanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma yaya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ku tampanana kula pundika jimat paripendayan ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho li omongan iki neng negara utawa neng kraton aku iki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha rarjo sak praptaniro Panakawan tansah pinayungan ing kawidadan ning sambikala sowanipun ing ngabdipun Bagong ngersanipun silwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sanda pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midhatosaken jimat paripe Petruk kanung bolong padha rarjo sapraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midhatosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midhatosaken jimat paripe biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelut sik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petruk nun selamat ke kamu wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa Bagong Padha Rarjo saprawtamu
Darawar kudara wilujeng bekti kula kantun nggih, Den. Yo, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Kok kena kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang go sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara werku dorowe ngalembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wes. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut, wo. Ya malah aku kena diajani malah kisruh pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Pono kawan Petro Pondorarjo sapratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Pondorarjo sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsane ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenengan ingsun pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan lawan sira nggih. Sababe apa kok utusan kelawan atmajane? Nuwun sewu. Samun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Injuk. Begogo enten ngajeng omah. Boten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya, pono kawan. Nggih. Lah kahanan ing ngoten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepenginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku, bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku iki meneng wae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku kuwi ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu kuwi duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata Turaharja. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yang tau kawu lo sak negara Ngamarta kuwi padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Pi
Piye yo njelaske, Gong? Ah, kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa dia dinia, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Truk? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Ngamarta mujudake negari kang adil makmur waroto tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyo ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun sipados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhele tengkas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya, Petro. Kula semanggaken Sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara, owo. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tarik. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro. Nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke probya. Yen pancen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal lowel. Petro kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu.
yang jadi pati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Heeh. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dhuwit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solas-asasi, Tru. Eh samangane rasa so aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekake tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ana kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau kok Prabu uga keparang rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman Pegebluk. Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kakang Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, eh? Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbali awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke. Sing keri ya dikerekke mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petruk kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko Kisra. Piye, wani ora? Payo aja ngene ngratone. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadeane piye? Ya ketoke kedadeane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene? Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Es kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledak-tledok ning ngrampungi karya. Hmm. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pagebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa kuwi nuwun sewu iso lho ngapusi
dasarmu apa kok kewan matur kaya mengkono? Ngeten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener, nggih. Terus aniki sampean kula tri menggale. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arpa ampo dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa, Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku iki asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina? Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa to Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing dikuwi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku butuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamenge no. Sabar aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan
apa bener Ndorowati ke Taman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah ini basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Kelima Sada, wis kebacut maringake pustaka Percaya karo Suwun Prabu Ndorowati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjal maning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa. Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Kelima Sada ilang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti. Ayo. Iye. Iye kok meneng wae. Iki karo ratu kok jurupe kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton om gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngaten. Nek niki panjal maning mungsu, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nang ndi? Lek arep nglarah nang ndi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kelima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajalan atus kertaning bawono iblis lanati bangung bangung kono terus rampungi lho kok rampungi piye ta kowe iki kowe iki sing ngomong oke-oke kok rampungi nesu e wonge nesu oleh ngelokke ngawur kok kowe ngarani Sri Ndorowati barang palsu ya anggepmu apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora omong apa-apa kok wegah aku nek tok duwaya ngono kowe. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arepa nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning gonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye? Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbaler ana rembugku? Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmane mungsuh. Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmane mungsuh ing bakal lembut pustaka Jamus nang Jimat Lima Soto. Ya ora. Ayo mulku muni yo. Muni yo iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmane mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndorowati ki panjal maning musuh? Sik tau. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niki sinten? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu, Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liyane suwi-suwi ngopo? Ngopo kula tak takon? Yayi Prabu Ndorowati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh.
tak kira nek lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka jamus miang jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayo, kula ya dayo. Sesama dayo niku dilarang mendahului. Sesama dayo niku dilarang unek-unek. Kok sampean ya mengen tok wedang segelas, kula ya mengen tok wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Hm? Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dlangap-dlangap kaya bedhe suwene bombat tegalan. Ndrewile kaya grojokan. Kowe wani ngas marang Prabu Ndarawati kangge apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus areng apa? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa iki karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kan panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane menungsa niku wonten watese sing jeneng kula kula gawe duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kali panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo, aja ndeprok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok yo sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa lak tanggung dhewe. Ora minggat mulai ana. Cah jireh. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedunungan derajat pangkat neng donya niki dibetake antara neng piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kere nek nuwun sewu kere ora wedi karo piyayi. Lo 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 neng ngono kowe wani karo aku. Ha iki neng kene iki swijining piyai sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dit 150 5 taun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golek wong 40. Petro aku golek wong 55. Semar aku golek wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wasogok gogrok saka kursi sampean. Muni awe saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah. Gawe masalah aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora nganti wong anggere ana panganan mari.
Kok nekat nang panganan kok mari rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kapan? Agung yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi? Nyok. Satu seneng ngegrab minggat kana. Lho kok dikai ide calon ngigram. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Ngono nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa, malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya, wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo. Kon gagas karo kanane cecak nguntal cagak cebol ngayu bulan utung entong lintang tangan kelakone cepak buruke Bong Bong Le sadar Le Le Aduh Sinuwun manturun dadak ngerasani bapak pengen ane ono wong ngelirik bapak weh dipecel dasih robak le gong sabar gong ora malang kerik ngono kuwi gong iki nang negara le sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kudus kowe tekene ra tekan gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyo. Nganti trenyo. Edan. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki do ora niteni lho labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorowati, momong Mandura. Neng bareng wis do mukti. Do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sekeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki, Kang? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang? Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno. Mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo ngene kowe. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis kece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nah, dana mung sedumo jembaring bathok. Nah, dana mung senyari jembaring bumi. Tato tais. Pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane, matamu kuwi. Bong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedeni sangku kadetane Baladewa menang goyang pustaka jamus simat lima soto. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangku kadetane Baladewa menang bayang pustaka jamus lima soto belum
nantang aku we. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Engko sing mati urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantange nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Aku mau muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nyetel kadeden. Nanti pawane wong nyetel kadeden. Omonganmu iki piye? Nanti papane wong nyetel kadeden, metu Jawa, ora metu Jawa kretel negara legane ati kowe. Ini toh kong kami ngapusi bolotiwa kok piro uwen Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik syut dia bablas serembelan ini cagak ingin disokok guru kan oh aduh aku ora wong ini nek delok wayang ini kena karo jalan karo mbak yangke ini loh mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane kahanane ning dalam kraton mlayu bareng terus aku ngrangkul cagrak terus bali ngene lene cacit-cicit lho aku iso mbayangke aku piye apik to nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang ha terus ki piye wis kono tandang ngono lho lah sing nantang kowe kok sing nantang aku sing ngopiak kowe wah aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi kok Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa ngestina rak bronto yuda. Nek aku karo Prabu Baladewa bronto wuda. Iya Bagong sing ati-ati. Kula ajeng madeg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwuru-wuri kembang ora. Tonya wae. Sawur. Diwuru-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kono to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak kono aku nang teman nang Jawa aku mah. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Lah mana nesu mboten? Ora. Tau nek kene nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Nang mamen nggih sing Ndara Jana kok. Iya sing ati-ati Bagong. Aja saking Ndara Jana kok. Nang mamen nggih Ndara Werkudara. Udu minggat. Ndara Werkudara nyen pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Negulas Dewa lho nyen pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki? Apamu e? Mantan. Kula sa boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngeling ngono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ong kang mitran ing asto aning asto ong yai kula wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayon lan kalpitul kanung bolong sumawana bagok mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murup mubal kanepsonipun mekasan sak mangke dados pasulihan kan ponokawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura sageta kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu dawuh Koko Prabu Werkudara nggih si adi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasesaning barep kakangku Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwe prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara budhalana kang padha sibo jeneng ingsun Arsa Kundur ngedaton yo ngestoke dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun kakang purna gatining waranggilan sanata sawetara ngedaton jeruk saking dampar kesana kinampir gambaran gading kadhangen sanggane lomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinun saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau pari purno sang noto asami
sing maju kok dudu-dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora pangling kae Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awak dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggur tekan kene rembugan sing apik-apik ora kena dijak rembugan. Apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landhesane bener sapa wae sikat, Tru. Ya, ya manut karo kowe kok. Heeh. Kebarangkul munggu ngayuto kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar ngung kebabaknya munggu ngaloko ngung Durantasena. Durantasena? Iya Petro, iya Bagus. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus kae. Hooi. Mesthi iki kontol dikandhake dandang, dandang dikandhake mprit. Ha iya. Lelakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kondo karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate momong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep ora dong gentro ning ape iki. Nek tak omongane, Tru? Iya, omongane. Janjane niku kula kalih Petro mboten salah, Raden Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe? Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka jamus miang jimat lima soto mergo negara Durawati ke taman Pegebluk. Oh ngono. Heeh. Ah terus kula kalih Petruk teko niku dikongkon bapak mergo bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sarang kali pustaka jamus miang jimat kelima sodo. Terus geger geger piye padu antaraning kula kali Prabu Baladewa. Lho kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng e pandake kula wani mergo kula bener kula dakwa Sinuwun Ndarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Ndarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman Pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol dengkulmu mlancet. Impossible ki tidak mungkin lho ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Iya. Ah niku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jajalanan Bagong dapure kaya ngene.
kula dunekke kere, dunekke randuwe, dunekke wong was, pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandharo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Kon ilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunake sak kemeh rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan dindi to. Alahe kok diuwak-uwak-uwak ora dak dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, cah edan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku lho nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong, wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena kowe anake Werkudara. Werkudara kaya wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kaya nang kamar mandi piye, jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine? Wong mau tak jotosi mergo ngina bapakku. Padha aku. Aku iki ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Eh anu iya. Eh anu nggih. Wah, untung kowe ora tak ajar. Untung ada saya. Heeh. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora sida nyegel kowe. Aku ora sida nyegel terus piye? Akeh kakangmu ae gatut kanca karo Antarjo kae piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya terus. Heeh. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja meng meneng wae ning mbelani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek kakang garwa tekan kene arep nyekel karo kowe wanen ana. Waduh, wani ya ilang dasnya tenan. Bagong wani karo garwa kok potol dasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenan ming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh, moh. Petruk wae. Kok soalé kowe iki wonge gleleng mung ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah, alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen hooh saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Ayo padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro kakang gak kecetukan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng riki, ngono bleng mantan kula dimong sampean, sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu kowe ora seneng. Kowe soalé wong gleleng kok ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun ten, kowe mlebu riki. Kok tak gleleng yo. Terus mbok yo aku ya terus ora Ndoronto sino karepe ning nggon aku kok kok kowe kok aku tok aku terus emoh ya ben ning kene kok ya wah kowe iki kula mawon to emoh awak kula anget yo men awak penak teng awak kula emoh aku tak ning awake Petro kowe terus nun ngambat ambegan Petro sing ngambat ambegan kudu kowe alah alah janun. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampun tambahan terus, nggih. Titi prani mangan anong kari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng le rombak ing samudra hanglo. Oh. Ya iso maslep ngono ya, Truk. Ah, ya Ndoronto sino iki piye ampuh, Truk. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ora iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dem gleleh tenan iki, Cak.
terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakaremu saka dayaku. Weh. Ndeng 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 ndeng. Mudaro mudaro. Ora iri to, ora napa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya go goreng ya entek. Iya, ngunek-ngunek ki Ndara Antasena, Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wes ben. Kula tak jajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles ombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Hop. Halo. Ding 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 ding. Ah, pujak-pujak kan jegluk sapi teng ndasmu. Iya, ra elek ta pujan-pujan. Ya men. Jedul lah jedul. Ya. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping telu. Weh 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 gong gong gong. Ki lho, ki lho gong. Wah, jian waduh. Wah, wo siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu. Wah, oh, medun, medun, iya. Oh, apa kuwi? Aku main tiru-tiru kowe. Wah, ngeren dolan ta sira ora gelem ngomongke aku titenono. Iki jenenge bancin di pancilatan. Nggih, Truk. Ah, kae tandangi kana. Kana sing sambuh kana. Potol ndasmu. Awak kok jurumu jamu-jamu kelak. Elek kok elek. Mujamuja kelek eh pripun Den? Pitro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Koto tiang gadut koto tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto maneher sakti niroi ngujaran wang wang oh doro gadut koto iya kok rawuhipun kok sajae sumengko tur nawung duko Pedro nun ya takoni we jujur nge kowe wani karo Sewu Manduro iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora kandhani? Bagone lu dikandhani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mpu Manduro supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bongo bakal tan rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampean ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampean nuruti karo kekarepane Sri Prabu Pandura mboten napa-napa mboten napa-napa ajeng njak napa sampean tak turuti sak gedhek sampean wani karo kanca sing tak wedeni apamu. Ora minggat aja takon tak potol ndasmu. Eh, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe selawi taun, Ndara. Oh,
Suwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Allah. Apa-apa dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambake, Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Kok anggap kowe apa-apa dipotol mawon. Iki Kakang Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Aduh niki mboten kenceng-kenceng nyekeling iki ora kenceng-kenceng niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas ki tak mlintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mangkateni mboten apa-apa. Sambato, arepku aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawuh Kanjeng Prabu Baladewa. Mesthi aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki Bono. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan. Iki ngapa iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok, menang sing jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo petruk. Ning janji, nggih. Orang ku gelanggaya lho. Mboten. Orang ku tuminta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere iki mboten sah den kula mawon. Petruk, kepluk watu ndasmu kok. Ku iki ngopo ya ora? Wong arep dinggoni ndara antasena kok mboten sah. Ku iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngambet ambegan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Mulai saka mlebu ning awakmu, ora tau tumindak elek ajar dhewe iki. Wangre iki sih aku krasa wis tumindak elek ajar. Enggak wis lan jeblok wetenge. Ora bengok-bengok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Golehi kok angil. Wis gawes? Yo. Ampun tak pegal. Stop mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah entar tenan endi? Ah wis mlebu ket mau. Ah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan iki.
Ora pedot-pedot napa sih? Tok. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong gong gong, tak ajar lho kowe. Gong gong, iki kok diduter. Kampok ora kowe. Ku tak antil tenan yo gong gong. Gong iki kok diblesekke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe gleleng saiki. Oh titen ana kowe. Penyakit ora. Diudumulke sing ngisor. Kampok kowe. Gene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimis po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Panjal maning jajalan tenan. Udane truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipat kowe kok. Sisane mau ra. Kok medun mah penak mabur e. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus loro kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Arang diganti. Jiji ora medun. Dung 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 jelek. Wah. Lho ora nggo gleleng to. Wing jajal lo gleleng. Eh, tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarjo. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngasuk genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, amo sura melata, saya melata impang yen padha-padha. Amer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing iso ambles bumi mung kowe tok, Pak? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur aku iso. Wela edan, ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa dasar Pranyata. Golei Petruk. Hah? Golei Petruk. Petruk ora ana, Petruk mule. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antor, Jo kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antor. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura, kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak mlak krincung sing mung tak rangket ala boke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket le boke Pakunjaran. Ora ngerti kadek dayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Hm? Delokan. Oh iya. Kuwi laitan. Ora edan iki nyoto. Hah? Kok njedul, kok njedul. Mabur po oke. Oh, piye? Kok nimbles po piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ya iso, iso munggah kok ora iso medun. Padake ora lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to wadiake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hmm?
Hah? Rasa mencicil kowe. Sawan legane ati. Hup. Kok isra mandi ya? Oke, oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ramas ta, tonton niki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, ciloko iki. Iki mesti Antarsino ngapusi aku iki. Wah, lha nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora adong. Aku wis sabal, kowe iki anggere tak jingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gaya e. Mundur kono. Nah, mundur. Kakang entuk tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndut pira? Hmm? Ndut pira? Lho. Iki arep njak opo e? Ndut pira? Aku bapak nang sangu di Selawe kok. Podo, aku yang di Selawe. Gue nyekel sopo. Loh, ini edian nih. Aku yang manut, gue sopo. Aku yang saya tua. Yo, aku Ndorontorjo yang tua. Podo, aku yo. Gue istirahat itu gue. Demet, yura. Tiwas mempeng, Dimas Wontoseno. Kang, orang aku akar ngemahe karo ponokawan, ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing ditekake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Ku ingin sapa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu mundur. Ana melu-melu wae tak ajar dhewe kowe. Oh nggih. Kok bali, Gong? Are diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dintekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung. Nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan kuwi tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mau perkara kaya ngono kok sampean guguh karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampean arep entolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampean ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing ponokawan. Kok ming perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura iki kok terus mentolo karo ponokawan. Nek cara aku isin, sin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mengko nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni werna-werna sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares Swara Kresna Kalangkung.
wong tresnani ro marang diabanon ngong marang diabanon sinawi ngong. Wah manusia ini jajalan surutan ini bawa iblis nanat. Wah Petro kentong bolong sungai wawakin untuk mantur Prabu Bulatio. Eh Petro Bagong ora bali sing ana karo Ngawarta gratel nenggolo botak iki wong. Prabu are ngapa e? Prabu sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok Petro kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosa gretel nenggolo jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petro ora bali telung dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Persene nek aku modar. Terus ora ngono lho, Tru. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak e karo aku. Mesti kobong. Ais ora Agung, aku wis tak niati tenan. Wis rasane dadak tok gundeli rasane dadak tok piye-piye iki. Minggira. Tak lakonane le, aku ora wedi karo Sinuwun Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman kok apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Ki. Ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sih kedadiannya negara Ngamarta ini aturno bapak. Aku percaya bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, neng sing hati-hati. Ayo, amok iki Metro Gantong bolong lekanean. Jajalan ati iblis lanat. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa? Nuwun sewu, mboten kula wantun ning kepepet. Wong niku nek kepepet terus nekat, monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala Alugara iki pamune nang satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan. Padha ampuhe mati tenang aku, mati sawah. Yeah.
kang mitraning asto aneng asto. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuhing mekaten, Yayi. Krana Petrus sampun mboten saged dipun ndhaaken, Kakang Prabu mboten saged dipun lermaken kanapsanipun mekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kalian Kakang Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging ki ayi nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal. Mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Kakang Prabu mestinipun mboten mekaten dumados sing lelampahan. Krana Petruk menika ugi panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar muni ngolo lampan menika tumuli murina dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu, tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babakan menika kula nuwun sewu, paduka Kanjeng Kakang Prabu ugi kedah saged ngrampungi babakan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala Kendang Kapracondhang. Nuwun pamapunten Yayi. Ngantos kelatuk kula mboten saged meper mubal babaling karepson satemah kados mekaten laman kedah sinandhang. Menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon. Yayi Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagai. Kesagan paduka Kanjeng Kakang Prabu, namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat lima sada. Sumados anambak rengkaning raja, pusaka kula beto wangsa dhateng negari Indrawati, mangke menawi negari Indrawati sampun ketinggal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong, Yayi Prabu Ngamarta. Mangga kurdo suruma bangga wagut katinyo mawukyat iro wang bang hong menika saestu Kakang Prabu. Kula nuwun sewu, menapa kula nate duro kalian kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi itu kula mekaten kula namung dederek Kakang Prabu, monggo pustaka kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Indrawati sampun ketinggal padhang, kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, nendi? Wonten negari Indrawati. Gosik, lah aku tok tinggal ning Amarta piye? Kakang Prabu minangka tanggelan, mangke menawi negari Indrawati sampun ketinggal padhang, tumuli kula wangsul dhateng negari Amarta nganti Kakang Prabu kundur. Oh ngono. Inggih. Tenan. Inggih saestu. Ya to yen pancen kaya mongono pun Kakang Ngkari manut. Yayi pusaka tumuli kaparingaken, kula nyuwun pamit Kakang Prabu, monggo kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat kelima sada Kakang Prabu. Risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana ong ong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene barang pun Kakang Prapto nang negara Ngamarta. Mongko adat lupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa.
Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe weruh pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Kakang Prabu, nggih. Wonten menapa? Oh sik, aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ing ketinggal menapa, Kakang Prabu? Oh sik to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndarawati iki mbet nggawa pustaka James Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tam tumbal wadaling negara Ndarawati. Lah kok ora nganti tulung kedaping paningal kok wis bali meneh-meneh raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye kowe aja kaya ngono kuwi mbebe bingung marang penggalipun Kakang Setyaki wonten jam candhak saiki nggih paringipun ketok yen to Ngamarta ana surya kembar tegesipun wis kowe ora usah ndadak melu rembugan Yai Haji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjuk atur sapa paduka Yai Sami Haji Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara ya mung sing tak dangu adiku panengah si Arjuna merga Wisnu kuwi binelah dadi loro ingkang separo mapanane andhane Tandrawati ingkang separo momong marang jagat ing kadang-kadangku si Arjuna mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake kaya godhong suruh lumah kelawan krepi yen dinulur seje rupane gregit tunggal rasane Arjuna wonten dawuh moro gage sawangan sing nggawa pustaka James Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir nanging permana jati netra batin sawangan Kresna aku apa dudu Janaka Kakang Prabu ketiwasan Kakang Prabu Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbo paduka Kanjeng Kakang Prabu ingkang dusta pustaka James Lima Sada Werkudara si Adi mireng to dudu caping nata Ndarawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka James Lima Sada kuwi dudu aku Werkudara dian sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing nggawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa Janaka mau guneman piye Janaka mau guneman piye? Ingkang mbeta pustaka James Lima Sada sanes kula nanging maling ingkang mimba nata Ndarawati. Walah setan las kok arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadhang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh mengkari kowe yuk mbok ngunek-unekke aku sisan mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula Arjuna wonten maring adaw mula Semar ki aja tok gagapi nganggo panu penggalih lahir nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet mergo Semar kuwi samar inggih Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya sakreh dawuh Kyai Semar kowe karo aku kudu kestu padha sawawi Kakang Prabu kula dherekaken